Wisaya Indriyaksa sarama kruta bawana ana marga ana sami rana lan warayang wantaramiji dumateng ingkang abdi kalilan kula cumadong dawuh sinuwun Prabu Dewa Srani kalilan kula cumadong dawuh sinuwun apa to sebabe wadyabala ing negara Tunggul Malaya ados tak awis cedhak saya ndak raketake merga ana bab wigati kang bakal ndak dabar nadyan wis sawetara suwe anggen kumbayong mustikaning jejantung ya kuwi Bathari Dresanala mapan ana ning Taman Sari negaraku kene. Ning parandene 1000 dalan tak temoho pirang-pirang cara tak budidaya. Tetep Dresanala lumuh leladi kelawan Dewa Srani. Semune ingkang demana musik sajroning batin. Mung panengah Pandhawa ya kuwi si Janaka. Kula kang mangkono. Patih Srenggayaksa. Ados pundi? Sinuwun. Ripalungguhan iki anggen mudandan aja kok kendhone kepara malah kenceng ana. Nganti Pramadya bala sawetara siaga ing diri sawiga ing gati. Golek ana sing jeneng Raden Arjuna. Sapa sing bisa mocok janggane Janaka bakal nampa ganjaran gedhe saka panjenengan ingsun. Boten langkung sendika ngestakaken dawuh keparingipun bidhal benjang menapa. Nadyan sambung obor colok lintang rambatan pundak liwata dalan sisih etan Wadyabala Tunggul Malaya budhal dina iki yoga ing diri sawega ing katiwaton lanang nyekel gaman budhal dina iki